Celana levis biru kundi ate tak gawe kerja. Durung garing, Mas. Saya tak PP ku lho, wong pirang-pirangan dina lho dan terus. Ngono iku wayahe lak disetrika ta opo cek ndang garing. Ngono iku wayahe lak tuku mesin cuci, cek enak, cek ndang garing. Tukokno mesin cuci, Mas. Kok anjok nang mesin cuci? Mesin cuci ku hasilnya gak apik, nang pakaian gak bersih. Mending sampeyan niku nyuci dhewe, nang pakaian bersih, nang awak sehat. Rugi dek tuku mesin cuci ku. Ada rugi. Lapo pabrik menciptakan mesin cuci? Mesin cuci ku gawe wong males. Gak usah tuku mesin cuci, gak nyekel duit ngene iki aku pas-pasan. Nyekel duit pas-pasan kok bendino nyelengi. Ate gawe opo? Bojone iki lho pengen mesin cuci. Gantian, ojo mesin cuci dhisik. Anakku meneh ulang tahun, aku kepengin nukokno kado.